ora ngopo aku iki dadi wong priya ora ngopo aku iki nggonku tresno mung nyatane sliramu larane ati tatu ora bisa ditambani monggo Bu mripat iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu gandeng dheweke anggem tresno pangajep renolan wengi boten laku yen nyanding wanita liya wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe lak tresno tresno sliramu ra bisa njaga wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe kelaning rasa tresno sliramu ra bisa njaga setyo laras makarya wonten dalipun Ibu Sri Muryani wonten Sidoarjo Janggrek mriki kurang apa aku iki dadi wong priya aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu nglarane ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu gandeng dheweke anggem tresno mung karena sune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe kelaning rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe kelaning rasa tresno sliramu ra bisa njaga sasuwun enggal paringa eling marang keluarga
matur nuwun Mas Gede. Ya, ya. Matur sembah nuwun Pak RT Suroto.